YouTube nih. Di TikTok juga banyak komen. Wah, ya. Balikan tolong dong. Ini dua sama Mas Adi. Iya, sih. Ini bukan netizen, bukan aku. Jangan gitu. Ini mikir. Aku amandel jangan. Jangan gitu. Ih, keinginan netizen atau keinginanmu? Netizen deh. Atau keinginannya Pak Angko? Netizen sumpah kami komen kita enaknya loh. Iya, aku kapan ketahuan aku Kemauan netizen saya tuh. Kemauan netizen. Udah lo cepat. Tapi nu, anu Mas Adi nu isinan. Iya. Aku rawan juga Aisin. Kok kamu? Ah. Aku tak keren, kok menurut WhatsApp suara hal. Aku Mas Adi ya. aku soalnya nek duit karo iki aku yo wis kalah ngono. Kuku dewo. Aku pas ngomong apa kok. Aku nek Rasa dulu Pak. Enggak apa-apa ini kan netizen harus dipenuhi. Langsung sama sana juga Pak. Ya orang. permintaan netizen itu permintaan Bapak. Bapak, Mas Adi. Oh, Mas Adi. Bapak sebagai netizen. Komen dulu Pak. Aku kayaknya ndelek ya. Ya, kita sama. Ini dia duet mau antara Dindikan dan juga Mas Adi. Silakan Mas Adi masuk ya. Selamat malam Mas Adi. Gimana kabarnya? Alhamdulillah. Sudah siap minta? Tadi sore kan sudah mentok di belakang. Apa iki Adi aja gak tenang. Oh, tak Ayo, sempat musik. Ayo Mas. Ayo apa? Mas Ali. Mas Adi. Mas Adi, kita netizen ya. Apa? Jangan ngomong ngeten-ngeten iki, Pak. Apa? Terus terangnya jiwa mudaku meronta-ronta. Enggak. Saya kok kepengen kayak biyen-biyen pas aku tau di pacar ngeten-ngeten iki. Iya. Mau kembali. Kembar ya? Oh, tak lagi. Iya, Sati. Pengen melok kan aku dina mayang ki lho. Woi, itu apa? Mayang ki. Mayang ki ngomong. kalau ngerti tau. Tak iki jenenge apa, Pak? Kowe kiai sing gol motor. Woi, ojo kori iki. Enggak, tiga kepala tingkah. Oh, tidak, dia terlalu pojokan kayak bebek. Karena aku kayaknya jual mahal. Ini loh, Bu. Bahkan malu-malu lah kalau gitu ya. Ah. Malu-malu. Taknya sama tadinya dia dikasih nih. Jadi sudah siap ya. Sambun. Ini kan malu-malu kucing. Aku malu-malu masuk. Masuk. Aku takut. Apa? Sama kakak gak usah takut. Aku gak tahu loh duit karo orang-orang. Alah, gaine kok. Bulan ini kesempatan kan gue ini. Banyak bocah ngono kuwi, Mek. Dadi kok kemak-kemak ora duwe kok kendelan ora duwe panen. Bocah meneng. Wes. Kersane sampean daweti ibaratnya aku iki dikasih. Ya contoh lurus ya. Mah, Tapi ini tadi kudu dimarahi. ini loh, sampean udah hebat, terus sampean terus ngomong sih, oh betul itu jual mana? Terus. Bensin respon ngomong sih. Terus. Berarti kita nggak ada saya banget tuh. Aku pantauan. Cuma tawarin dulu. Jadi respon ngomong itu enek rasa apa ora ngono. Obat sini, goyang sini terus.
Wah, lah itu digoreng digerese. Opo lae sing tenang lho. Tenang aja lo. Ayo, Mas Adi. Ngomong Mas Adi. Selamat malam. Kaya anak ndek lho. Kalau aku dimarahin ngomong. Oh iya. Dia sih kemayu lo. Tapi itu ya. Kamu yang ada ngomong apa kok? Oke. Golek ngempet kaya udun nang blendos lho iki usul. Kayak gitu tak remelah. Lah bojomu usen. Ya mau. Nah, misal terus ya anak. Bagaimana lama tidak jumpa? Ngono lho, Mat Kang Asali. Wis ora ketemu lho tahun loro. Bagaimana perasaan? Aku sangat bahagia sekali. Aku Ini ojo terlalu keras kok, Dik. Kakek Mas kok sedap-sedap kaya ngene. Sing dibutuh, sing diculak wis. Suami Yo ngono. Isin izinkan. Bang, Adi apa bakal pesen loro to? sudah gitu. dan Sudah. Buat Aku laku untuk oh mana di kreativitas. Oh, laku apa lo? Ini kok mati. Mas Arti, Arti, Adi tangguhku Bang Fitri kuwi. Mas Arti. Malam hari ini aku sangat bahagia sekali bisa bertemu dengan kamu. Apakah hatimu sama denganku? Mas, gak saksi dulu loh Mas yuk. Nyanyi. Jangan. Nggak pengen nyanyi bareng. Anu sing satu lagi digantungi Edi. Ayo. Ayo nyanyi apa? Masa ora takon-takonan musuh ora ketemu lho. Mas cukup di WA Cukup. aja. Cukup ya aja. Oke, siap. Nyanyi apa, Di? Nah. kesaling sini. Hujan ning sih. Oh ya. Ayo. Dan. Yo, krimingane. Sing lanang kayak gitu jadi jauh. Iya, men. Biasa. Iri. Sing lanang gak agresif bener. Yang ini pokoknya sing kalem Sing kali Heeh. Panjen selasi ngono kuwi. Sing wedok rada banter, sing lanang menengan. Kaya aku bojoku rada banter, aku menengan. aslinya Budi kalem kalem Ya banget. alah telat. Tapi itu sadar kemiripan jenengan kali Dudu ini kan kali ada kemiripan. Kemiripan apa? Kode-kode karo bojone. Iya. Ya, coba ngomong sini, yuk. Ya, wah, yuk. Yuk. Berpat.
Kenapa? Terus sampeyan malah seneng iki jenenge bocah ku jek polos. Ora ngerti. Karena lugu. Yo, Makanya ini berarti lagunya sing kleru. bojone apa? Lagunya aja kuwi. Ini kawarai. Kamu ikut dong. Kemana nih? Sak jam iki. Ayo, ayo. Tintingan nih mas. Pelok mas, pelok. Slendro berarti mas. Cilianku, rambutku dikucur-kucur. Dicukur. Ora kok dikucur-kucur. Apa bedanya? Beda to, Dik. Apa bedanya? Dicukur kalau dikucur. Kucur ki panganan iki. Kata. Cilianku, rambutku dikucur-kucur. Iki sing repot Mas Adi iki. Karena kanggone kebakaran. Wah, nek bahaya itu. Tanggane. Ya, ini iki berarti sabar. Kalau sabar kalau bojone iki manut. Nek aku asline iri karo Mas Adi. Napa? Pamane Gusti Allah iki maringi kula wajah kaya Mas Adi. Wis to. Kalian sama di komplete. Bete nemen to. Oh, itu harus tikungan. Tapi no, untungnya gak diciptakan yang sampean diciptakan yang Mas Ardi. Nah, itulah keadilan Allah Subhanahu wa taala. Sampean elek ini wis komplete. Elek wis keprite apa meneh dijaga. Malah kuwi umpama awak iki cilik. Dah kudu di. Harga ketok gagah, ora dapet kudu iki. Aku cilik dosa ora. Dosa. Wes ya. Oke, Mas Ardi sudah. Terima kasih Mas Ardi. Sampai ketemu lagi. Ayo banget. Saya kasih video kok. Lanjut Pak. Ya, ini ada apan berat dari Niken Sarindri juga Ki Anom Besokangko. Nek mboten mentu menika saking Sidoarjo. Ya. Sedaya Mbak Tribuana Dewi Nawangsari. Insyaallah mengi September badhe nimbali kula sak kanca. Mbak Dewi nyuwun lagun bisa mung nyawang. Apa nek lagu iki? Ana ya? Oh iya. Ini modal motor. Iki rembukan rego ya wis dadi lumantar WA. Terus tanggane ya dalah aku iso.
disambung liwat telepon esuk-esuk. Gimana jane arep telepon doken. Ning bencing mawon sane telepon. Mergi nek wonten panggung niku saged nampa telepon. Oh iya. Nggih, dikancani ya, diken ya. Bisa nemu nyaman. Gak iso. Oh ya. Dikali apa? Kuncung. Sing tinggi. Cilik aku rambutku itu
Ras. Balik. Wis awal aku balik ana. Wale piye sih? Sing bener kan ono cara apa? Maka pada Yo to sawala. Lah odo to sing ya sing tak ngapal sing lah. ya. Saiki nang ikine ya. Ya. Nah. Ya, sinten bicara Indonesia. Nah, ya. Lu ini kan istirahat lu dhisik. Ana sapa jenenge Wanda, ana Wiwit sing kembang. Loh, bisane mung nyawan, apa sak arep macoke ya apa. Ya. Monggo menika bisane mung nyawan, mung bisa nyawan. Nah, nggih saking Sidoarjo. Nggih. Nggih. Saking Jatirogo Tuban Gamelan. Oh, nggih. Coba ngambil sami. Tuban. Nggih. Nggih, menika saking Mbak Tribuana Dewi Nawangsari ing Wonten Sidoarjo. Nggih, monggo ngaturaken lagunipun musik ya. Mas Karok ya. Ya. Coba menapa. Ya. Mbak Ratna Jumpe, Mbak Wiwi, Mbak Wanda, Sumber Wandu gitu. Iki nuwun sewu Mbak Tribuana, iki Mbak iki kan urung apal lagu iki. Kula ngen diwakili kok sedaturke meneh lagu goro-goro. Mbak iki kan masih sampai waktu goro-goro. Oh iya, ngono ya. Ya, ya. Musik iki Kang, bolo. Ya, coba kaya apa lagu ini mung bisa nyaman yuk. Yosuha, terima kasih. Thank you.
Kidul no. Ya, kok sambungan goro-goro Mas Komet Mas Dodok. Guyon karo Mbak Niken Sarindri ya. Wis nembang cara jaman saiki engko goro-goro alusan kok nembang klasik. Oh iya. Kuwi apa-apa iso kok ana. Oh ngono. Ya. Kalau sawangan mendung mendiyung ana ing jagat kaya